Ya sida no. Lah ngene iki sing ngeterke awakku apa ora? Ya iso no, Dik. Tenane. Lah apa to sing rasane gede iki? Emang arep ning ndi to jane? Ning warung nyusul Pakku. Ya wis ayo gas. Kali aku. Nah. Nah, ngono ya. Ndang ah. Sabar to. Ayo. Gas. Terus no, aku tak langsung wae. Lah, ora mampir. Ora, aku nambahin bejo dhisik. Oh iya wis, nek hati-hati ya. Oke. Beh, wis dadi dek ning warung pegawene kopi minum. Ahai. Beh, pacar. Loh. Kok mati ki piye? Lah layak mati. Minyak entek kok. Lah, bakul minyak sik ada, piye ki? Dorong ae lah. Motor anyar, tentekan minyak, gendang rusak ini ki. Jan. Ansurane rong lunas, wong utang durung bayar-bayar. Yen ditagih jan angele reram. Alah, motornya Galio ya. Kayak rusak pisan ya. Mendang dandan meneh. Dek aku itu duit meneh. Masuk ora? No.
Weh, kae lek treben nih. Emang bener, rezeki kita akan tertukar. No, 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 no. Loh, rain motor kok didorong lho, Mbak? Ngerayain piye toh? Kentekan minyak iki lho. Lah, tak kira ngerain motor. Lek didorong ya kesuwen untuk kilometer no. Ya wis, tak tukane minyak sik nanu. Tenane sampean gelem, Mas. Iya, wis to. Penak-penak. Piye to ki? Arep entuk duit tekan ndi iki? Gek nggali yo mau lho. Merngeki 5.000. Ya wis lah. Tokone 5.000 wae. Sak entuk-entuke wae lah. Oh no. Tunggu kene sik, Mbak ya. Delalah untuk kene senolong. Wis lah, tak enteni kene wae lah. Wes enak minyak iki, Mbak. Oke, buka joke. Landi minyaknya, Mas. Lah iki No, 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 no. Jane niate sampean apik lho, Mas. Tapi kok yo ngrusak ono. iki mau lho, rebutan karo wong. Dlalah aku cek entuk. Oh alah, pantesan. Ya wis lah daripada gak eneng. Ya wis, gak dibuka joke. Iya. Jalur iki, Mbak. Oh iya Mas, wis urip. Aku tak disian ya. Suwun. Oke. Waduh, lali tekok Mbak Elungan yang ndi ki, Mang. Ya wis, tak tutke wae lah daripada kehilangan pulangku. Oh alah, ning kene to ngene. Wah, lokak enek nggon survei anyar iki. Masuk iki, sok parani neh.
Wah. Halo. Wah. Bato. Wah. Ya lemul. Iki ya tolong, Mbah. Nambani bejo iki lho. Lah kuwi ora sing ngetel-ngetel omahku kae to. Ya mulane Mbah tak gorene, mergone kuat karo sampean. Ditenono kowe. Wis wani kowe ngetel-ngetel panggonanku. Pengkor. Loh, lah kok ora bukan mlebu to, Mbah? Lah wong sing ndek omah ning jaba kok mlebu piye to? Kowe ndelok belah tengen dhuwur iki lho. Oh, jebule ning kono to, Mbah? Yo ning kene wae rasane jero. Ayo, Jep. Kene ning wae. Dadi ngene lho ceritane, Mbah. Sik. Iso ngono mul. Jemeneh nggon aku iki. Setelan racing tel apa ora? Ngomongi kok. Jalan ora ngandel. Nah, dadi ngono ceritane, Mbah. Ya wis. Engko gojek ana kancamu iki, enteni kene sik. Oke. Wis to rasa mbok cek wae. Mari engko wis to. Mbah ta wis kondang pokoke. Heeh. Tenang wis. Yakin pokoke. Wis gendang dicekeli kancane. Bah iya. No. Ya wis gojek ana kancamu iki. Nggih, Mbah. Nah, itu enak. No. Menang, pengen mari apa ora? Nah, ngono lho. Wis rampung iki. Wah. Enak to. No. Wis enak kuwi, dicopoti wi karete. Nah, topine. Wah, ini kan gagah banyak. Suwun nggih, Mbah. Sepurane tenan sing masalah sama wingi, Mbah. Jatuke sampean ning omah. Lah ora pura roto meh sampean wingi. Ya le, Galio ya terakhir ngono kae wit mbiyen. Oh iya, lah engko nek sewaya-wayah umat gorene neh wae le. Oke. Matur suwun, Mbah. Kula ajeng pamit riyen iki. Oh alah, ya wis hati-hati le. Oke. Ah. Wis, enak borong. Enak. Oke. No. Beh, piye to iki mul? Jarene Mbah Ato suwi to ning Semeru. Akira notoke kaya angling Darmo. Jebule malah nggo petik. Padane baut montor apa piye? Wis, monte iki wis waras. Rasakan cocot. Kaya ngene kok waras. Sing lara kepiye? Ya kaya rupamu kuwi. Ya wis, ayo ngopi ngene minuk Hah? Minu. Anak elek yo keto mul. Yo. Nek krungu wedokan terus sehat. Asli. OTW maseh. Berangkat.
Mino. Lah bapak nendi? Mau bar makan teng adem. Oh. Ya wis. Dewekne kopi sik aku ya. Ya, ora utang to, Nar. Ora, wis to, aman ae. Ya wis, enteni sik tak gawekno. Oke. Tak ambil sik ya. Ya. Oh iya. Lah diatur neng ndi no? Lah kowe teko kok malah wonge gak enek iki saiki. Gantian nunggu nimbuk de. Kan dirawat toh? Walah, pantes wingi ping garap warung sing sida ke to. Iya, Nar. Duite nggo nanggeli Mbok Desek ke apa? Oh, iya. Aduh, nyapa ora kenalan sisanmu ya? Wah, loka. Engko bengi rasa turu iki mergo kelingan ndekne iki. Kok geting aku. Lagi pernah nari ya toh, Jo? Ya iki rono mul. Omah gelak dintek nari kok engko malahan. Pakai tang siti ya enek sisone mul. Ayo, mbok sisone ora? Lah nyapo Kenario? Kok sileti bojo diambung-ambung? Aroma tanganmu, Dik, wangi sekali. No. Dacuk i. Badho kan silit dikekne kancane. Kata-katane Leo, pengen guyu Ning Trans Channel lho.